Aku bakal macakake crita sing judule Sawijining Utang Saklawase Aji. Mbok Ani wis suwe dadi warga kampung Sidorukun. Uripe prasaja, saben dina diisi karo kerja cilik-cilikan kayata nyapu pekarangan tangga teparo, ngewangi masak yen ana slametan, lan kadang-kadang dodolan jajan tradisional. Bojone wis seda 3 taun kepungkur, ninggalake Mbok Ani uga anak siji lan utang cilik-cilikan sing kudu ditanggung dhewe. Mbok Ani dudu wong sugih, nanging dikenal jujur lan sregep. Senajan wis usaha tenanan, kadang dhuwit iku tetep durung cukup kanggo kebutuhan saben dina. Dadi ora kaget yen dheweke nduweni utang ing warunge sanding omah, yaiku warunge Butari. Kayata beras, gula, minyak goreng, lan sabun kerep Mbok Ani jaluk dhisik terus dibayar keri. Ing dina-dina iki Mbok Ani lagi ora nyekel dhuwit belas amarga ketepakan karo mbayar sekolahe Ahmad, anak siji-sijine Mbok Ani sing saiki isih SMP. Mbok Ani ngerti yen utang iku kudu dibayar. Mula saben entuk rejeki mesti disimpen saidik-saidik kanggo nyicil. Nanging kadang kebutuhan teko ndadak. Pungkasane utang Mbok Ani dadi nglumpuk nganti 3 minggu durung dilunasi. Awale Butari ora ngomong apa-apa, nanging dina iku pas Mbok Ani teko menyang warung arep njaluk dhisik minyak, Butari katon luwes temenan. Sawise Mbok Ani ngadoh saka rak minyak, Butari medhun saka kursi lan nyedeki. Mbok Ani, ngapunten sakderenge. Sampun 3 minggu utange sampean dereng dicicil. Niki warung kula ya kudu mlaku. Kula butuh modal kanggo ngisi dagangan lan bayar listrik. Ngendikane Butari sing alon nanging temenan. Inggih Butari, kula nyuwun pangapunten. Sakniki duwite durung ana, nanging kula wis nyoba golek tambahan. Mugi-mugi minggu ngajeng saged nyicil sekedhik-sekedhik nggih Bu. Jawabe Mbok Ani rodok kaget lan krasa isin. Kula percaya sampeyan ora lali tanggung jawab. Nanging sakwise niki kula mboten saged nambah utang rumiyin nggih. Mugi sampeyan saged memahami keadaane. Imbuhe Butari karo mesem tipis. Mbok Ani ing kono ora bisa njawab apa-apa. Dheweke mung mantuk-mantuk. Dadi Mbok Ani ora sida tuku apa-apa sore kuwi. Botol kosong digawa mulih. Lan atine kebek pikiran dhewe. Ing dalan pikirane mung muter-muter. Kepriye carane amprih bisa cepet nyicil lan ora kelangan kepercayaan saka Butari lan tangga teparo. Bengi kuwi Mbok Ani lungguh ing lincak njero omah. Lan ning sisih kiwa enek Ahmad sing lagi sinau ngedep buku karo lampu saeneke. Mbok Ani ora ngomong apa-apa, mung ndeleng anake sakiwa tengene. Tekate kuat amarga nyawang anake sing masa depane isih dawa. Isuke Mbok Ani tangi luwih isuk. Dheweke nggawe klepon lan jenang abang saka bahan turahan ing pawon. Senajan mung saidik, dibungkus rapi kanggo picuk godhong gedhang, banjur digawa menyang pasar lan dititipke marang bakul-bakul sayur. Saben dina Mbok Ani nambah produksi, dodolan klepon, glethuk, jenang, lan jajan pasar liyane. Regane ora larang, nanging rasane legi lan sih nggarai wong akeh tuku meneh sakwise njajal. Senajan Mbok Ani awale rodok ragu karo bakulane, nanging saiki malah akeh sing nyenengi sampe meh mendina nggawe jajan cacahe 30. Saka badi kuwi, setengahe disinggahne lan setengahe kanggo tuku bahan maneh. Pas 2 minggu, Mbok Ani mara menyang warunge Butari. Dheweke saiki ora arep utang maneh, nanging arep mbayar kurangane utange. Mbok Ani nggawa amplop sing isine 60.000 kanggo tangan rodok koplok nanging tetep yakin. Butari, niat kula teng mriki niku badhe nyicil sekedhik kirangane rumiyin. Ngapunten, tasik saged maringi sakmenten. Ucape Mbok Ani marang Butari kanthi rodok sungkan.
Matur nuwun nggih Mbok Ani, niki duduk masalah jumlahe. Nanging sampeyan niku sampun nuduhake tanggung jawab. Kuwi sampun kula hormati. Jawabe Bu Tari katon luwih seneng. Minggu-minggu sebanjure Mbok Ani tetep nyicil, ora tau telat. Tapi ora mung lunas, nanging hubungane karo Bu Tari lan tangga teparo dadi luwih apik. Utange Mbok Ani rampung ing 3 wulan. Senajan alon nanging temenan. Bu Tari malah ngandani warga liyane yen Mbok Ani iku bisa dadi panutan, uga duweni sikap jujur, ora mlayu saka tanggung jawab lan gelem usaha. Mbok Ani rumangsa luwih seneng lan luwih tenang. Ora mung amarga utange rampung, nanging amarga bisa mbuktekake yen wong prasaja bisa njaga kepercayaan. Dheweke saiki tetep dodolan lan bisa ngragati anake sekolah. Uripe ora sugih, nanging bathi kang paling penting yaiku rasa ayem lan ajining diri.